Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono kan nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gediwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusane wong Ngastina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonca-gonca saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sampean arep jajal karo Bagong. Oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho. Arep kendir kene iki anak ratu. Niwangsuk mono madine lho iki ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Bathara. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawujing ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Kepareng ingkang rai ngaturaken masegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo, Yai Prabu. Akarya bombong raos sing penggalihing pun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kadangku Yai Prabu Indrawati. Asung pasegane Yai Prabu wis tak tampa. Akarya suka marwata suta penggalihing pun Kakang ora liwat. Budyastawaning pun Kakang Tampanana Yai Prabu Kresna. Kula pun dinggo jimat paribeh ndayanana ing kasantosan. Mugi amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga maptanipun Kakang ning Projing Ndarawati dina samengko iki Yai Prabu Indrawaka. Nun amit pasang kalimantapit Koko Prabu. Ingkang ranggar borujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki. Kula pun dinggo jimat paribeh ndayanana ing kasantosan. Mugi boten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Datraya Projing Ndarawati dina samengko iki. Nuwun sewu diweji. Nadyan ngabdipun Pati Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para Punggawa munggahing para kadang Sentana ing Ndarawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging aja lara atimu yen Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa. Waduh diweji. Lajeng kalepatan kula menapa? Menapa kula nandhang lepat? Upami kula kadak walapat dosa menawi badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten anampi dhateng sembahipun abdipun Udawa diweji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendra minangka dadi nalindra makuthaning bangsa ing Mandura.
Nanging aku ora bakal lali. Dok nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuamu ya wong atuaku bawa sakupa ana Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing atase taruna nampa sembahing Kadang Werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang? Mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Pati Udawa ndak po lamun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora, malah kosok baline. Kanggo nomboki kelawan kabecikanmu dok nalika kowe nggulawentah kelawan Baladewa. Sembahe Baladewa tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka tasih emut dhateng lelampahan ingkang sampun kelambah. Kakang Pati Udawa iya. Mboten langkung kasih kecakno anggen jenengan dikula enggah diwuji sembahan kula. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datul ya Projing Ndrawati. Nuwun sewu Kaka Prabu. Ndadosaken gagap gugup guragapan raosing manahipun ingkang raying Ndrawati. Sasamunipun Paduka tedhak wonten ing Projing Dwaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun Paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rikerenggan menika Paduka badhe kepareng rawuh wonten Projing Ndrawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk Paduka Kanjeng Kaka Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya mijiki ampian Paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat semban kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kresna iki kula wonten timbalaning adawu. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Kaya kecukrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihing pun Kakang nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisusungake kelawan pun Kakang Mandura. Ngelingi nadyan si Adi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Projing Ndrawati pun Kakang wis minangka dadi nalendra ing Mandura. Nanging rasa pangrasaning pun Kakang tanceping pun Kakang kelawan si Adi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Aja bedak-bedake. Dumeh sira Yayi wis dadi nalendra pun Kakang wis dadi nalendra. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajaning mengkono mau ora sakrepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Sabab pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Projing Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirunggan kula warga Ndrawati bakal tedhak tetinju marang Projing Mandura ilangna jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati. Yayi Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kaka Prabu. Ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene Paduka kepareng tedhak wonten Projing Ndrawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndrawati Kaka Prabu Mandura. Prabu Kresna wonten timbalaning adawu kagiat penggaling pun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara ing Ndrawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Projing Ndrawati. Kacena lamun Yayi Prabu Kresna nedhenganake Pasewakan Agung Kepasang Yogya katuju ing Inu tumlipun Kakang Daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan kelawan Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati. Yayi apan pancen ana bab ing wigati ingkang bakal pun Kakang aturake kelawan sira Yayi Prabu Kresna. Mula aja nganti dina dungkap panampaning sira Yayi Prabu. Apa mbok keparengake rada mingset menipun Kakang sowan kula sumanggaken Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Ya, Yayi Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung cemadhong dawuh timbalan Paduka Kanjeng Kaka Prabu mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang raying Ndrawati. Yayi Prabu Kresna, iki wonten timbalaning adawu. Satempunipun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadya pangerteni. Sepisan maneh pun Kakang matur, satemenipun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura.
Mboten saking negari Mandura. Ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semana Yayi Prabu Duryudana nimbali kalawan pun Kakang supaya sowan ing Praja Ngastina. Sawise pun Kakang sowan ing Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Yayi Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing Sibana Tumbuk Bakul Sinambiwara pawarta binandunging Karna. Pekabaran menapa Koko Prabu? Jagat ingkang keberbegen marang umandhanging Yayi Prabu Ndrawati. Ingkang padha ngabarake marang kahananing Yayi Prabu Kresna. Inggih babagan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata? Yen to Yayi Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Kresna, para Gage Wangsulana, pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur, aja mbok luwihi, aja mbok longi. Yen pancen iya larah-larahe piye, tumulipun Kakang nyadong timbaning Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati. Koko Prabu, ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu lelampahan ingkang trumados wonten negari Ndrawati. Apan kepara saestu bilih kalenggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing semebar mau Yayi Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye? Kok sira siadi entuk putra angkat monggo tumrapun Kakang putra mono kanugrahane Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun siadi kuwi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Ih, Koko Prabu, mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dimin punggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ndrawati. Nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanodya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu. Putranipun sinten, saking pundi? Piyambakipun ugi mboten saged matur. Aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manehipun ingkang rayi Ndrawati tumunten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula. Lan sakmangke sampun mapan wonten negari Ndrawati. Wis mapan ing Praja Ndrawati, kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndrawati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Lara Temon Koko Prabu. Ladala Endang Lara Temon. Kasinggihan mekaten. Nuwun sewu. Tepunging wimba rengunging pasuryan kadhi wonten inggih badhe kababaraken dhateng ingkang rayi Ndrawati. Sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Lara Temon. Lah iki ngene Kresna. Kepasang yuga katujing inu. Satemenipun Kakang ki ora kok mung kepengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran Endang Lara Temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang prapta ing negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan atma jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri ing Ndrawati ingkang jeneng Endang Lara Temon. Mula aja nganti kleru pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndrawati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Lara Temon. Kasinggihan mekaten. Lah yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati nedhi angebun-ebune sok anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Lara Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Lara Temon badhe dipun dhawuhaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Najan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis wala-wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalindra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara.
Dina samengkupun kakang minangka dadi wakil Nyai Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu endang loro temon ing wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina tak dawuh pangeran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu Koko Prabu menawi babakan menika kula namung jumurung ndederek namung tumrap ingkang rayi Ndarawati tiyang nambut silaning akrami menika tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodohaken dhateng lare menika nanging lare menika ingkang gadhahi jodho piyambak kanthi tetali raos tresna sabab menapa Koko Prabu tiyang bangun Bali Wisma tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusti tegese piye? Gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, pareng kaping papate wilujeng menika gegaranipun tiyang ingkang nambut saning akrami. Sik lek mung urut kang ora do kleru kuwi mau. Setunggal seneng ya angka loro kenceng angka telu kepareng angka papat wilujeng tegese piye seneng menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal tegesipun keplok kedah asta kalih temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu tiyang bangun Bali Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wontening ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu, rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha, mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Prabu kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bali Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati menika ugi mboten badhe prayogi kedadosanipun sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo bener sabanjure ingkang kaping 3 kepareng menika tegesipun njodohaken pinanganten menika mboten kok njodohaken awakipun piyambak nanging ugi njodohaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Mudha Werda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala. Bener sabanjure ingkang pungkasan wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sawiringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina tegesipun menapa? Jadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng merga ana salokaning para sepuh ingkang nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temon mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, dudu panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Wah. Ngono ya Kresna inggih.
mila sak mangke mulai paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula indang lara temen menika badhe kaboyong wonten negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe andhawa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing rayi Ndarawati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten kula nuwun sewu, mboten ana teges kula andhawa keparang paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra rakinawang sesangka jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndarawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndarawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Yo. Petruk padha kanthi harja sapraptamu ning negara Ndarawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawahing Tawang Tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatan ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Age nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo gane dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana endi sing mambu sate, endi sing mambu bakmi. Ha iya beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi rarja sapraptamu. Tansah pinawinganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong bulung padha rarja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Wah, kemos kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bulung padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi rarja sapraptamu. Pinanganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning pasantosan. Petruk ora harja Petruk. Ndarawati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong padha rarja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Ya Bagong suwirane nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya.
Pun panen apa? Wis. Napa? Telo. Wah, cocok kuwi dibakar Kari gagange. terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ora rasa nesu. Oh iya ora. Dipun sekecaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh nggih sih. Disekecake Bang. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren tambah bila wonten repat kula nggih kula munjatur sapaduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Panakawan sowan ning Projek Ndrawati. Ngeten sinu. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat, nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha ceng-cengengesan ora. Padahal Semar ki ora salat kok, Semar ki salat. 5 wektu malah itu. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musolane ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundhake kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah, tanpa pernah, ora duwe wong tuwa, kliyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biayine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula wali bareng kali Bagong kaya dianak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara, monggo kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, monggo kowe rung omah-omah. Kowe getun engko nek gregah bocah niku tangi.
Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah Bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengin omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung lho. Ha wong mengkere arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku Putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong. Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha saurarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lha nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa. Napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Lara Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon lek kuwi entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangseng karo Semar. Ora Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula ngebun-bun enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sangetan Bapak Pindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi ruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng kok. Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake Kakang niku kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Ya wis men to. Iya Pek nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutuske napa? Nanjeke anakku Endang Lara Temon bakal diboyong pidhawuh karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Lara Temon didhawuhke oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina
Iya Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik Karo Sinuwun Mandura. terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh, wigatine Dawuhi Randara Lesmana. ning Ngastina. Heeh. Kapan kuwi? Gong awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Loro Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus Ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake Mas. Pranata cara lek ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum Bang. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Kepareng matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Ning ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Pak. Nggih, arep niku anak sampean angkat. Ning nun nek uripe kepenak, uripe kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih, terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Loro Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa urung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho. Kula tak takon. Tur Iya, piye? saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning Ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon Pekok kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pencuk. Wes, sampean Sinuwun Ndarawati
kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan. Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Nek nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye nek labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih, ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip nang alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso gayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ngomong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki pergo Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah ora sampe melu-melu tanggunge, rasa cewek kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning Sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Loro Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep mregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake ndalatemon dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketaming tak batin, Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Panus maning jajalan sukertane bawane iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, ming atase Bagong wong kere loro saudon telu sarupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kafokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toy Pati kok, Tru. Ora usah semelang nek dunak-unakke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Ngapa kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sican kono. Ora wedi aku nek mung ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar.
Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Panjen kepala nyata. Gediwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusane wong Astina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira sing barengi rembug, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sampean arep jajal karo Bagong. Oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendher ora? Lho. Arep kendher kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamune anak ratu anak anggere kendher ya kendher ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendher kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Worantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cepat. Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu iso mboyo ngendang loro temon. Mula sampe dadi pepananging Baladewa. Ora antas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi kepalaku kowe. Kowe saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurdo serumah bangga. Dian dadak suluk bareng. Men serem kok. Lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sapenake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Baladewa arep dutang sapa nek ora Bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning merga kowe dititipe nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol.
Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut Jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring penake ra jamak-jamak. Bagong edan terang. Hah? Pirang tahun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Ah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku ki gunung tanpa gunung. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Arep ngapa kowe? Sapa sing cilik gedene sing kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan ning dalan temon. Oke, metu Jawa, ora ketitawake bergaring pati-pati. Nek ora cah edan ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Liloing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Nek sangoni nek. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mungkin perang niku ngelak. Iya. Ada orang ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Iya. Asa ngomong Petro lho, ora. Ngundak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petro perang nanti megah-megah ora tak goleke wis kok. Ben ora tak tukoke. Kang grembung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa nika kok limbuk kok matane abinge ora jaman-jaman. Beleken pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan metu njaba Bagong. Nun iki nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing
katon suntruk pasur yaning siadi bakal darepi atur apa? Ko Prabu, piye? Mlaidun parengaken rilalono kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkarane Wisyadi. Nggih. Kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Menapa inggih boten badhe katriwandan Punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Nggih. Wis tak percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestakaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa teng negara Ndarawati aja nganti ning kasempyok ing aradan. Tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Lho iki ngestakaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diwaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Lho iki ngestakaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun Arsa pinanggya kelawan atmajan ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nun. Budhana kang padha sebe ingsun kundur kedaton kawula nun ngestaken dawuh Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho Diwaji. Paramadal Pasilan tambah pangestu. Kakang Pati Udawa iya. Legegek kugek sadulita mel. Ndara kula Den Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba padha-padha Kakang. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Janaka bekti kula. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus. Iya Siwa Semar ndak tampa. Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bambang Senet ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. Nuninggi. Enten apa, Den? Kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wondene ingkang kawiwaha tanana kejaba mung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar nggih. Sabanjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun meneh upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar mara gage matura. Leh kula ajeng ewah niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sakbaene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma. Ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Ndi Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka Den
prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing jagat wasisaning Ubathara Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti punta dewa wis tanggap pun tanggap pripun gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara ya kuwi aran Gajah Setu Bondo Wanara Seta ingkang bisa njoget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhi Parijata Kencana papane ning kasuwargan ya papane ana ing Suralaya wong dene Nalindra Sewu Negara tanana kejaba amung ingkang reksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar lamun sira utusan lawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Snet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Indrawati Kakang Nayantaka marika den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani ning kula mboten ajeng wantun wong sampeyan iku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak kula mboten ajeng wantun utusan kali ndara-ndara kula Kakang Semar aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka wah matur nuwun aku sing bakal lumarap ana ing negara ing Singgelapura bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna matur nuwun Siwa Semar aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wanoman ing Kendali Sada bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Bondo kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka Kakang Semar senet kula wonten dawuh Rama wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang ndara ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon karo endang loro temon lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi yen to pancen kadang-kadangku sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri dikeparengake budal dina iki Kyai Semar Gus ingkang atos-atos nggih den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula kala Gareng Petruk Bagong dalem Pak nun Pak ndak dikira kowe ora nyambut gawe nala Gareng nderekno Ndara Janaka Nggih. Petruk kowe nderekno Ndara Werkudara. Siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, siraku mumet e. Ora usah alasan. Sedake pecah siramu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Traya, ya Reng ya. Permara rek mangosramya ngambrang. Kadi karunaning kaswase yen aning marga memalakung dosang gondo astrat mojo Pedro ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribet laku lha pripun to supaya enggal cekak-ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapta ana ing negara Singgela kowe ngerti ya negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela napa ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe aji Bandung Bondowoso kula duwe aji Maisa Jenar
Yen pancen ngono ndereka sakarmu, oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, ngestakaken dawuh. Nuwun sewu, nuwun amit pasang Kalimantabi. Sampun kinten kula cumalerna. Karena nembe sepisan menika kula sapejagung. Raden, panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagyat, manahipun ingkang abdi pun bisa warna. Wah. Prabu bisa warna. Yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa, Raden? Ditepungake. Yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku Satria Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Satria Jodipati Raden Werkudara. Ya pancen bener. Lah. Wela. Prasasat kadidene kejukurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu. Prasasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene boten kanthi kanyono-nyono, kula saged sapejagong kaliyan Raden Werkudara. Biya. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat. Menika Raden sedaya para kawula satemah sami kedanan lan jenengipun Raden Werkudara. Yo. Nuwun sewu ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun Satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Ki Lurah Petruk. Nggih. Wela dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sawi mboten remen kaliyan panjenengan. Ait iki. Akira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan lan panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ngibadah. Ah nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna wonten dawuh sowanku ana ing Singgela sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku angka loro uga salam taklime Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Ya apa panjenengan sinuwun wis priksa? Raden mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan saning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Pratri kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara.
Kakang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badrana. Wah, yo ngestoke dawuh sinuwun. Wonten dawuh sinuwun. Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Sura Sekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun Paduka Gusti kula ora ketang sambawa botol lintang dadi pengantu-antune Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Mbok ngumulung pangung siring sata kura tambaung kesra katite merut layut sagung praratu engat sang kapilayu sang satama ing Kakang Narada prapi mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah pujangkara dalah kencang warudayang pak-pak-pong Bu bolongan itu sapa sing gawe? Arjuna Sawandi. Inggih Kakang. Tumunten ngatimbalan menawi gatosipun. Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa Paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa Paduka. Wis ulun nilani gagi matura. Wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa Paduka Iwang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debuk Swasa pupus Cindhe Parijata Kencana boten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi mila kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton Paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya nuwun sewu lho Dik nuwun sewu mesinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka Sidhe Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momen disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik kula nuwun sewu lho. Mangke ora jenengan mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika. Wah, kula kuwatos nek nganti Kakang Semar mingga wonten ing Kayangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho Dik. Arjuna ulun maring adel. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka. Alhamdulillah. Oh alah net senet ing arep rabi kok ngrekasake wong gerang to Le.
Ah, baik. Bejane adimu Winala Gareng. Nggih, matur nuwun nggih Bu Kulun. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Kanana ya kejabangat atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi Sikumajaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten timbalan. Kebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tathit apa ing kita aturake. Kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Deboksa sapa Cindhe Parijata Kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun pukulun nyuwun pamit. Kakang Rata, punapi? Malah kula piyambak ingkang ditedak dhateng Karang Kadempel. Syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Deboksa sapa Cindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kelawan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel. Tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo Di kula dherekaken Di. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung wiladara mboten kanthi kanyana-nyana menika rawuhipun anggir Gatotkaca. Ya Siwanoman kalian Bagong. Ya Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot Ki Lurah Bagong. Nyok malah nyok ora. Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula kebiyen kula ngomong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya kentut kene niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni kok. Aja. Pateni. Wila iki Lurah Bagong niku ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika dereng ewah. Ora ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakangan Siwanoman wonten dawuh. Aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Iye, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, penyanyi terus pundi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya. Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Kak Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantuke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Lho. Lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu sra-srahan kethek putih ingkang kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho, nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora kan? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Kowe ngerti nek kowe iku tek tuwa mung joget dhisik nduk ngono sama. Lagune sing cedak-cedak. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho menapa malih?
Siwa Anoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama Tunggal Bayu, Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang? Saka iku ana Tik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, ya. Iki apa e? Iki telale. Wah, iya. Telale iki nek yah iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong Disemprot nganggo banyu e. Gajah Setubanda. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal werka lan sapiturute akeh banget. Bulus. Jimbong. Waduh. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Yata laruta saking Gudha Sang Kurukula yen namutusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manikmaya matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged biyantu dhateng Kakang Ismaya. Ya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangan. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Sasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu Si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan Yayi. Munyuk putih. Anoman syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong e. Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situbanda. Situbanda situ sini. Kleru e.
Wah, komplit Pak Njaba wis wah. Ndara Werkudara ning njaba, Ndara Garkaca ning njaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Oh iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Raine elek-elek Pak. Ya wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet lakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora sandagak perlu piye-piye. Gajah Setu bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Deondaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan ya. Anoman le bijik-bijik kok sak minake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki tunjun. Nabu mempeng e. Wah, ning ketok dawa banget Joko. Wah ya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabian njaluk kuwi kok terus. Arabi karo sapa? Mbok menawa entona. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Ndarawati yo. Dampyak lampahing pinanganten kakung saking Karang Kadempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah. Nadyan Sang Anoman wis laduk yuswa parandene. Ngenyon joget nganti kaya diketok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kamajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung. Ing wingking gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru gedhang mas debok swasa. Nalika semanten gamelan Lokananta tinabuh para Nalendra Sewu Negari cara balen Kebogira ngirit laku ning Pinanganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galiah-galiah kadhiraken Raden Janaka dhateng Kantun Prabu Puntadewa. Ki Lurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jarik nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Ki Lurah Nalagaring nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon nganggo klambi lurik nganggo jarik nganggo keris kuwalik parandiring mangke datan kaos dening Ki Lurah Nalagaring Ki Lurah Petra kantong bola semanten ugi Ki Lurah Bagong ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek sinambi nampi dhuwit recehan Ki Lurah Bagong wis prateng negari Ndarawati. Undang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar? Baguse ora mantra-mantra, meh wae jambi sigar karo adiku lanang Janaka.
kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning iwa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing Satata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Ndepari Jata Kencana Gamelan Lokananta sing nglarape adiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit lah dalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak parangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapa. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Mandha dituthuk sinae. Rasane semandeng nek nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak suara-suara. Wong edan kula sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa bareng Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaringana barokah saha panguwasaning dat kamur wendat nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden monggo kula aturi nampi katresnan kula indang lara temen nyata kowe kang dadi gegantilaning atining pun Kakang wong ayu. Abimanyu to kasinggihan wa oh la edan wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senet karo Endang Lara Temon namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho kelakone kaya ngene iki piye Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Lari wangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Senet iki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong ngatene ora rampung lakone. Ah, wis iki mesti sok ngene iki mutun. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa kok? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki aja mlumpuk nang kene ngabeh iki arep ngapa? Kok yo iki yo ngapa to ya? Petro ki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ayo wis kok ya. Oh, wis senengane sok. Iki sinuwun sapa ki sinuwun Kumbina iki diparing. Iki sinuwun sapa? Raden Ndara Senyaki iki kek wedan. Heeh. Udawa iki wedan.
Putih wae iki. Kok putih nyumbange men 50 ya iki. Ketok soalnya apa Rudawa? Iya, ada. Sopo kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wala, nek ra tak aturke sinuwun, Darawati ra rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Kang Raka. Lho. Kadangku sepuh sapa Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggung Suratamta Nirbayana. Ya dasar pede. Manus maring kadaran sekotane oleh bledanan. Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Buku karepe dhewe gawe suksang bawana balik kula ajiwan. Parantara. Ketok lorekmu, ketok gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadembel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Srestra kandha karo nyalor temon. Aku ora iso ngrabeke Leswana Mandra kumono. Wirang bebareng aku isin karo Kyai Prabu Jayadana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Wis sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya, iya, iya. Akhirnya digetak Petruk kowe gila. Pelekke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya, Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni lho iki mau. Ora sasro-sro. Kok Prabu ora tulis sareh. Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa takon. Nek undu gaweanmu gaweane sapa? Nyatane Semar derajate ngajeng iso ngaturake stras-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu kok ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkais santasipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti mawon Semar menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati. Mengsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe Supranasune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Pelekke. Kok Yo, nek sing ngene iki malang krik ngene iki. Yo. Ayo. Ayo, nek nyatar ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo, ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis kok wis rampung ya, wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? apa? Bambang Sren menika sinten? Lara temon menika sapa? Lho, Lah sapa? Bambang Sren menika Abimanyu, lara temon menika Siti Sendari. Wah, kok ora omong mau kowe ajan. Waduh, anakku. Nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalendang lara temon. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Gong. Kepruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa? bapakne
Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi Gong. Lho, Bajigur. Anak ratu dituki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana Bali. Kula ajeng Rabi Bali yo. Ora Bali ae. Biar pun paripurna Den. yo. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badar. Ndara Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian. Ngantos muka jaman menapa kemawon pinaringana momongan tutup momong putra wayang. Yo. Purnaning gati sura sudrajaning kang rat soh brasta tekapi kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih Ndara. Yo Semar.